Udah bagus, menggus kalau wedhus apa bisa dipermus kan kan. Koe omahmu sapa? Jenengmu sih. Sampean iki sapa? Aku ora urusan karo kowe. Kowe pangan kang melu rae. Kowe pedal cawe-cawe. Aku ora urusan karo sampean. Pol. Pol, pinggir ro. Wes wong Senang kepi minang cinggo ngetayu. Puncak konoman sopo jereng kowe mawani puncak melebu neng taman kuli waito karo yang anu puncak konoman. Yo, ya kowe beruang aku. Aku dalam dalaman. Aku utusane Sri Juwito Ratu Kencono Wungu. Saya bakal kendaraan kowe Prabu Minang Cinggo. Iyo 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 iyo. Tanyo. Sore arep kendaraan sing jenenge Minah Jinggo Tayun. Gampang kesuwen disampurnake mawon Mas Gampang. Iyo iyo iyo. Damar wulan apa sing kok bogoto wani nantang karo Minah Jinggo Damar wulan. Minah Jinggo abot sanggane anak kepi darmaning satriya. Nadya dadi lebu bakal tak tandangi. Minah Jinggo. Iyo iyo iyo. Tok lokal dayang bungsu Minah Jinggo. Thank you.
Pun kakang ini mau kenapa dia? Tapi kalau wau kan toko kang mas, kita jam pulang pulang aja cuma terbukti terus sakit waluyo jati kan mas. Oh iya, patungan sangat dia jen. Pancen sekti tenang, Prabu minak jiwa. Ya nono, apa kowe ngerti? Apa to sing dadi kagayane Prabu minak jiwa kuwi dia jen. Kula mangertos pas dening pun nak ndrok to wonten pusakanipun. Godha wesi kuning kaliyan pedang Sukoyono. Oh, ngono. Godha wesi kuning karo pedang Sukoyono. Piye, Pi? Yo wis ngene saiki, Jajeng. Jen pancen kowe sak koron tresno marang pun kakang. Mbok aku ndelok tulung. Tolong calon aku sakane Prabu Minak Jinggo. Kowe mau? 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 Kowe mau?
Niki dereng jamu. Kalau pun sing dalan pun kudu mamang dong. Ayo nek ono ora kesuwen tok iki. Maling sing maling cukup pusat dan Thank you.
pesan terkait mas baik. Ayo, Dimas. Ayo, Dimas. Thank you.
pantai lo gede. Ana perlu apa? Muka-muka macet parah no. Untuk dalam sewu Kanjeng Gusti, nyuwun wekdal kangge kurbaning anak kula kekalih. Ingkang badhe matur kalian Kanjeng Ratu. Iya. Pinten keparengan. Layang seto, layang kumitir. Matur sing termaja ing ngarsane Kanjeng Ratu. Aja selewat lu. Mencela-mencela utawa gede-gede ini matur borong matur sing ora sak bener iku artine nedya jongkeng kali bawane Kanjeng Ratu ing Majapahit sing ati-ati layang seta layang kumikir pun gandaran dan pesan pun yang bocah merantasi. Lu gender. Yen minum pandugan. Aku wis bocah loro kuwi kliru kabeh. Wong aku satus. Aku ora percaya menawa bocah loro kuwi menang kelawan menang siko. Lha jenengan iki piye to? Apa wis teko ana nyatane iki belum? Nyatane digowo sing pinang jingga kok. Isih maidul. Yo. Janji mengko kecederan lan blusmu ana patih Pak Udan. Loh. Kok njur ngancam karo merah kau bilang kasusilan udah ya udah ini mana ngone orang yang ngelawasan kodoh pahit pagi susah kok malah kodoh pagi susah kok becek ikon dewe kan bakal murko marah kita layang seto serta nilai kumpir sopo sing bisa ngaget sini nak jingkut pulau layak seto apa layak ngomong bocah loro kok ngaku iso ngantiket diri nak jenis toto untun dalam sewu sing sinito ratu kulo minten anak kekalih niko namun karma apus karma milo sampun kesusok paling ganjaran mateng mari kekalih niko mengatakan si sinito ratu prayogi dipun tenggo dipun telisih kumien kandangan. Lho, sampeyan iku pripun to, Jan? Napa jane meri to jenengan iku? Nek ana wong sukses kok mesti urasen. Dadi ana kesempatan Pak Udan teman. Iya wis mbuh kok. Kalau menawar saya
pun ingkang sanget serangan dak sumber nika nggih sama dalar-ular. Tak kemenen nek Pak.